Sinebut pahlawan putri Sri Huning Mustika Tuban putra Kanjeng Suralawe Tok parangkong Pajanagara mbebela Wiratmaya Tanawurung Sri Huning goleki gendar to Mas? Gendar kok. Oh, gendar kira gendar. Gugur. Tonela dadi kusumaning bangsa. Langgam Jawi Sri Huning Mustika Ketuban. Mustika Tuban. Sampai ke kanca-kanca Nabila. Sri Huning Mustika Tuban lagu tresno manang Raden Wiratmaya kawus prasetya anandang branti Kadang-kadang Sinoman ingkang pun aturaken katur bos-bos ingkang nembe dipun ingkang nembe dandan. Bos-bos. Ngono ki dilangi siji. Katresnani Wiratmaya Rena pitik ning rara Sriuning senadyan wekasanira Raden Lena alapo nagara
Mas. Oh, gile pik ta. Ayo. Tutuke keprangga iki. Kosek to sabar alon-alon kowe. Wis ya, Mas? Siap. Srining datang grahita tekan cinta datang kepitan kita ayo kaniro surang lawe adipati piye neh Aneh no. Anak mau tempo semene wae kecil no. oh ya Edan mbah. neh katresnane wiratoya enapite ning rara sriyune senadyan wekasanira kapteng lena ala penegara ya kepenannya Mas Triyoning Gusti Panuban. Nggih, matur nuwun monggo Mas.